Langit sintru srengenge panas kaya ngobar bawana. Udan dres wor lan lesus kilat kadhep nyamber gluduke gemuruh ambata rubuh. Ngancik jaman wesi menungso ngumbar mring birahi hanane mung lali yen ana perkara mung rebut bener waton wani tunggal bangsa wis ora nyawiji kabeh kebrongot rasa iri drengki lan srei karo wong tuwa wis ora ngurmati mulang agama ora dipundi para kiai ora diajeni para santri kang setya tawaduk dianggep budak lan dadi kuli rasa kamanungsan wis ilang kawicaksanan wis kabuncang hukum adil mung kari pengaran-aran kabeh mung golek menang sing tanpa petungan. Endi Ratu Ngamarta Puntadewa kon ngetokke irunge sawangen negarane bubrak tatanane ora pernah bandane para kawula dijarah pajek saya munggah kawula padha susah ning pejabate uripe do mewah. Endi Puntadewa Pandhawa kon mudhun kon ngetok rene. Puntadewa ndi? Werkudara ndi? Janaka karo kembar kon ngetok. Biyen nalika padha rekoso, janjine kaya enak-enak dipangan. Ning nyatane bareng Ripalungguhan iki dadi panguwasa. Patrape murang tata, hanane mung nyiksa karo para kawula. Pandhawa mene beras kena dipangan 5 dina, nek ngapusi 5 taun.
Madananira layu umma kocam Ratnya marak tani Gegek sadulita lae nuwun sewu Ndara Arjuna nitik saking petenging guwaya tepunging wimba lan lekering wadana Semar saged nggagapi bilih ndika samangke nembe nandhang Sungkawa. Monggo kula aturi paring dawuh enten apa Gus Ndara Janaka? Kakang Badranaya saya abot rasaku ribet batin usak-using rasa kahanan Ngamarta ingkang saya panas adoh saka katentreman. Para kawula wis tetel kapercayane marang para pangarsa praja. Mula rina wengi anane mung bantah dedah munggah panca bakat. Sing tegese palungguhan iki para sentana praja Ngamarta nembe wae ketaman pepeten. Merga wis cetha aku sakadang Pandhawa kuwi sentana praja sing mikul jejibahan abot tumrap rahayune negara. Yen kawula aku tansah goreh rongeh uripe tegese Pandhawa ora sembada mujudake idamane bangsa ya kuwi adil kang ambabar kamulyaning bebrayan agung. Nuwun sewu nggih Den Ndara Permadi. Kula ngertos bilih negaramu Ngamarta dinten niki nembe kesruh, nembe giduh. Para kawula niki wis kentekan rasa sabar merga pengarepe langka sing kena kanggo panutan lan gondelan. Mbok menawa niki Ngamarta nembe ketrajan jaman kala bendu. Negaramu nembe ketaman utawi ketrajan jaman kala bendu. Titikane jaman kala bendu niku wong bener ora digugu, ning sing ngapusi malah ditiru. Wulang agama ora dipaelu, ning tindak maksiat dianggep sing paling maju. Para kawula uripe susah wis ora bisa ngguyu, dodolan apa-apa ya ora payu, golek sandang pangan ya mesti kantu, wong cilik uripe lesu mergo abot mbayar pajak sing larange nekak gulu. Penggedene uripe malah mubra-mubru mangan wareg wetenge nganti mlentu. Yen gawe aturan solan salin blas ora mutu, yen janji mesti palsu, nyolong bondo negara dianggep ora saru, yen didemo ora gelem nemoni utawa ketemu, senengane mesti ngalihake isu, yen diceluk ning pengadilan jare sirahe ngelu, jebul minggat nggawa sangu, nyewa kamar ngejak wong wedok ayu dibayar 500.000, wong wedok ayu kala wau dijak kendangan dengkul. Dijak kendangan dengkul kados mekan ampun kleru ngoten niku. Nah, nuwun sewu. Ning kula isih percaya. Negaramu mbuh kapan wancine bakal tetep
ngancik jaman emas utawi jaman kencana nyibarake tanpa beda kaya sengenge sing kiwa tengene niku arupi warna biru sing tegese bisa rukun. Merga buktine napa? Mboten kabeh pejabat niku elek, mboten kabeh wakile para kawula niku ala mboten. Ning mang titeni angger wonten wakile rakyat sing tresna kaliyan budaya, gelem nyeneng-nyenengake para masyarakat, mujuti wiwit senengane para kawula, ngundang wayangan semalam suntuk niku mutiarane para pejabat nggih ngoten niku. Niku sing kudu dicontoh, niku sing kudu ditulodhok, sing apike ya ngono kuwi, merga sing jenenge budaya niku magepokan kaliyan tata krama. Mang titeni yen negaramu niki mangrengga kanthi endahing budaya, mesti kemawon ora ana wong sing bakal murang tata, ora ana wong sing bakal unjuk rasa, merga uripe kawula wis dicengkrem lan dilambari kali rasa budaya kala wau. Nah, kula usul kemawon yen pengen negaramu tentrem, upamane kok nanggap budaya, mligine wayang, aja mung setahun pisan. Aja mung rong sasi pisan. Yen pengen negaramu tentrem, seminggu pisan kudu wayangan sampeyan. Niku. Niku saya becik, saya ketitik. Mergo sing ala bakale ketara. Yai Semar rembuka mutik tekan ngendi-ngendi. Mergo bar niki kula preyi, Den. Iya. Banget panarimaku kabeh pangandikamu yekti bisa nyuda peri ngrasaku. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindakake kanggo nentremake negaraku lan ngangkat kamulyane para kawulaku. Ngeten. Yen sampeyan kepengin negarane apik lan becik, kabeh wong sak negara Ngamarta kudu gelem mawas diri. Aja nyalahke sapa-sapa, ning kabeh kudu ndandani pakarti linambaran gedhening rasa katresnan. Wong niku yen tresna kudune gelem donga kanthi ikhlas lan tulus. Ewadene donga sing apik niku ora mung ndongake karo awake dhewe nanging uga ndongake karo negarane, pejabate lan kabeh kawulane men entuk pengasihe saka Gusti ingkang Maha Tresna. Lan malihipun Gus, dinten menika sampeyan dadi satriya praja. Aja mung ngendelake atos sing balung uleting kulit lan prigele olah bandayuda. Ning jaman sing wis tuwa niki negaramu mbutuhake wong sing jembar sabare, gelem momot sarta madhai apa wae. Mbuh resik apa reget, abot apa enteng, kudu mang tampa, mang wadhahi, mang hambek kaya wujudipun segara utawi samudra nika. Saritane satriya linuwih kang marep mring kautaman tan pegat mring pangestine Kakang Badranaya kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Kabeh dawuh pangandikamu bakal ndak gegem minangka pepakem. Jumbuh kelawan kandhamu, aku kepingin mahambet tanpa beda kaya samudra. Mula aku nyuwun pangestu panjurungmu. Aku tak nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Aku tak tapa brata ngambang ana sak dhuwure segara Kakang Semar. Nggih. Yen pancen sampun kenceng gembleng tekadmu kados mekaten, kula namung badhe nderek jumurung nderek ndedonga. Mugi-mugi lekas dipanggenipun tapa brata mangke bisa dadi kaca brenggala ingkang prayoga tumrape wong sak jagat raya Ndara Janaka.
sing langit kelap-kelap katon kincanging alit prisang mawek kandrung sabarang kadulu ngambah dirgantara tebak kaya kilat kasit kaya tatik tumuju mring tenging samudra mangkono bawane satriya ingkang mumpuni ing reh agal lembab sigra tumumpang wonten toya samudra hatapak yoga brata mahas ing asamud ciptaning driya datan jugar ngenya samadi pramuta dereng pikantuk wenganing Hyang Widi
Dadak nyoba ngalubur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe. Tunggu. Kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh sinuwun Prabu Rahwana Raja. Bilung wonten dawuh bose. Nadyanto wis gapuk maesanku. Nadyanto Ratu Ngalengka Dasamuka wis mudhar. Dibleki gunung lawan Anoman tibani wujude pusaka Guwa Wijaya dening Rama Wijaya. Ning nyatane Ripalungguhan iki sukmaku isih tumangkar tangkar ngambara ing jagat raya. Sebabipun menapa kok kados mekaten? Monggo jenengan niku kedahipun mapan wonten alam barjah. Alam barjah kuwi apa? Alam barjah niku alame wong bar pejah. Nek parandene jenengan ing atase wis mati parandene jengklekan kaya mengkono kados pundi mbok ngretobat. Nadyan kaya apa lan kepiye? Nganti donya iki kiamat, tekadku tetep kenceng, anggenku edan kepayang ngenggon bingleng anggelamong kedanan kelawan mustikaning jejantungku ya kuwi titising Batari Widawati. Kowe kalingan wiwit saka Citrawati biyen Maespati Dewi Sinta Pancawati nganti Ripalungguhan iki kabar sing nyebar warta sing rata Widawati nitis marang bojone Janaka ing Madukara sing jenenge Wara Sembadra ya Bratajaya. Lajeng kersanipun tak goleki yen pun ketemu tak bradat tak colong tak pek bojo ngeriye tumindak sampeyan ingkang kados mekaten niku padha karo ngrusak pagerayu mbubrake wong omah-omah. Yen jenengan seneng kalian wanita sing isih legan isih perawan utawa waranda ngoten monggo mawon. Sembadra niku sampun kagungan bojo nenggih panenging Pandhawa Raden Arjuna. Tek arep mangarah niku nalaripun kados pundi? Tumindak sampeyan niku kleru bakale saya nampa dosa gedhe tartamtu benjang wonten neraka jahanam jenengan ngrasake panandang sing banget anggenipun perih. Kamu golek wong wedok liya aja seneng karo bojone wong.
rungokno kupingmu ya kok. Ganteng-gantenge wong lanang, gagah-gagahe wong lanang ki yen iso ndemeni bojone wong. Cocok sayane yen iso ndemeni bojone kancane. Lah niku saya bayogi. Pun monggo kula dukun. Dukun lah. Mula pinalang ana mlumpat rinanti medhot. Mumpung ripalungguhan iki aku ngerti lamun to si Janaka jengkar saka kasatriyan Madukara lagi tapa ngambang ana tengahing segara tegese ora ana wong sing ngayomi kelawan Bratajaya. Aku tak mangkat ngejak rombongan apa mangkat ijen. Aku tak mangkat dhewe wae. Ngejak kowe awakmu lemu pol-polan turu. Oh, mboten. Nek niki kula siyaga ing diri nggih panutan kalih kanca-kanca yen nembe enggal-enggal menika. Ora perlu ngejak kowe mangkat dak jangkah dhewe. Ora marem rasane ngatiku lamun to durung bisa mondhong nyemot ya kuwi Bratajaya titise Widawati. Tumrape Dasamuka luwih gampang tresnani wong wedok 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis gegem jantungku kok. Yeah.
sidang sekaring bawana langgeng kawula nuwun sewu. Kakang Gunur Sinarada kasuwun lenggah ingkang prayogi mapan wonten ing Bali Araras Marcu Tundha Manik Kahyangan Suralaya kakang. Kalah renjang pak tong Parubaya slere buntute acel kater inggih Adi Guru. Ngaturaken manuwun dening antos semanten sih pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raka Suduk Pangudal-udal. Mboten langkung salam taklim kula katur Adi Guru. Meninggih kula kanthi andadosaken bombong irawaning manah. Uluh Bathara Indra Mara Gagi diprayogakne anggon musuhan Bathara Surapati. Kawula ninggih Rama Pukulun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhap cemila paduka Rama Pukulun. Iya ndak tampa gawe bombong rasa nuwun sewu Kakang Narada. Sasampunipun jengandika satata lenggah kalilan paring dawuh menapa darmanipun dene Kahyangan Ketaman Goro-goro ngantos akarya horeg satemah poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari pating jerit treyongan karana prahara gung ingkang anempuh wonten Kahyangan Junggring Saloka. Pramila saking menika Kakang monggo klaturi amedhar sabda Kakang Narada. Rumeng mulat rumeng mulat rumeng mulat surat sari rumeng mulat sorat sari nuwun sewu Adi Guru. Kalilan matur mbok bilih wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksama Paduka. Mestinipun Paduka sampun pirsa. Paduka sampun dungkap dumateng lumadining prahara menika. Nanging gandeng Paduka andangu pramila nadyan klungsu-klungsu kula tak nderek kudu panemu. Sampun marambah makaping-kaping Kahyangan menika Ketaman Goro-goro lan saksampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa ing sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing Marcapada.
Kejawi saking menika Adi. Dumados ing lelampan tentrem utawi tintrim, bingah utawa susah, mulya lan rekoso padhang menapa dene panandhang menika anut kaliyan tingkah lakune dewa lan para manungsa. Menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tertampu ingkang kababar ugi kamulyan, dene menawi ingkang dipun tindakaken kanistan ingkang kababar inggih kacintrakan. Ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung anut lan mili kaliyan pakartinipun umat. Dumados ing banjir bandang lindhu prakempa lan bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna tumrap lestantunipun alam saisinipun. Mongko alam saisinipun menika titipane anak putu ingkang adatipun nyekar bawanipun dalu menika ugi sampun sowan malih. Ngoten Adi Guru. Nuwun sewu. Dene gara-gara ingkang anempuh Suralaya menika ugi dipun sebabaken kaliyan hawa nafsu kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para dewa ingkang murup makantar-kantar satemah weh prabawa panas sasat angubar kahiwangan Suralaya. Inggih Kakang Narada. Lajeng supados prahara menika saged sirep menapa ingkang kedah dipun tindakaken. Nuwun sewu Adi. Mboten kok nama kula menika mucal dumateng paduka menika babar pisan mboten nanging atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi. Ruhara menika saged sirna menawi para dewa sami kersa mawas diri lan ngewahi pakarti kanthi nyiram genining kamurkan mawi tirtaning kesabaran kawicaksanan sarta linambaran santosaning iman tumajuh pangideping cipta mring Jwangnasa sinurung puji dikir kidung suci mantra rahayu sarta enget kaliyan darmane dewa ingkang kedah makarti kanthi tulus ing ati weh kamulyan dumateng sagung para titah mrih yuwana jagat sawigung linambaran hambek jujur tresna asih adhedhasar adil lan bebener. Nuwun sewu Adi. Mboten namung kahyangan ingkang ketaman dahuru kalebet jagat raya samangke sasat ketaman bebendu. Karana menungsa sampun kecalan kiblat. Sampun tetel kapitayanipun para kawula dumateng para dewa mila kangge ngawekan lelampan menika para dewa kedah saged dados tepa tuladha ingkang utama supados para manungsa tetep ngajeni lan ngurmati dumateng pamarintanipun para Jawata. Kanthi mekaten pranataning agami lan aturan ingkang dipun putusaken dening para dewa ingkang lenggah wonten ing dampar kadewan tetep dipun gugu lan ditiru dados pakem kinarya paugeran anggenipun para kawula sami netepi darmaning gesang ingkang hanjok dumateng beji ing tumindak lan api ing kelakuan. Kakang Gunarsi Narada punapi di semunipun pepeteng ingkang nglimputi menika mangke badhe enggal antuk pepadang. Karana boten dangu malih Kakang, ulun badhe ngandhapaken nugraha wahyune pangarep utawi wahyune lelananging jagat ingkang nami Wahyu Purbaningrat. Wahyu Purbaningrat menika mangke badhe dipun tampi dening satriya ingkang pinter ngendhaleni jagat pribadi lan ugi pinter ngendhaleni sarta ngayomi dumateng jagat saisinipun Kakang. Naminipun Wahyu Purbaningrat. Dewa Subata marang kang soreng prang ngudhani arum ngandanu ngawiya Narada
Narada ngapalani Jawata Sukamulak solaing ore rasa aksa Nuwun sewu Abdi Pramesti. Menawi saking pamawas kula mboten wonten titah ingkang trep nampi nugraha kejawi satriya ingkang sampun ageng labuh labetipun wonten ing donya ngantos minggah teng Kambangan. Dasaripun kedah Jatmika bagus lair nganti tekan batine. Kula kinten inggih namung satriya Madukara pun Arjuna ingkang trep nampa nugraha. Dasaripun den samangke Janaka nembe tapa ngambang wonten ing sakinggiling samudra trep menawi lare menika nampi nurbating Pangeran Adi. Wonten priya mangu kang pramimang Lemo tampo kaning yen tantuko Muku saja utama Memamun mana rahayu Anjahing puspita kasliring
Samion ombre ngaskan dan Mawehras Renaning Driya Ilah ngawit namastu namasidang ndak waspadake ingkang munggah ning bali Marcukunda manik Kahyangan Suralaya iki widodari panggoda pangrencana Bathari Durga ingkang sowan padha winantu Basuki anggen Moprapta Permuni tobat Bukulun awis saking berkah pangestu paduka Sang Adi Bukulun sowan kula tansah sinampuraning kamulyan lan kabagyan boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap padha paduka Sang Adi Bukulun Bathara Guru. Iya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestu ulun wae tumrapa lawan jeneng kita. Kula tampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kula dlesepaken wonten ing payudara. Satemah mimbuana dumateng Bawa Leksana ngaturaken panuwun awit pangestu paduka Sang Adi Bukulun sesembahan kula ing Larcapada prateng delahan Bukulun kok katon sumengko jeneng kita ki mau saka ngendi kula inggih kula saking Dong Bantreng Bukulun iki mbok-mbokane biyen ya iki wong yang atasnya kaya mengitu karandene dadi widodari mulai ya trep lamun dadi widodari panggoda pangrencana terus janani banget yang atasnya munggah kambangan ngadep ana ngarsane Sang Hyang Jagat Girinata le dandan dipolke kaya ngono ngangge klambi biru slendange putih mangka wong ireng bareng disawang kaya madu mangsa malah kula menapa wonten ingkang ngrasani kula ora ana kok Durga setujune kok kula rada budhek ngoten dados mboten ngerti sinten ingkang rembak kaliyan kula niku babar pisan kula mboten mangertos Durga wonten dawuh sumengko pengawak bojro sigra kang mawa kita semuni gembel wigati mara gage matura ingkang kanthi prasaja Permuni kula inggih Bukulun cektosipun malih-malih menapa Nggih kula cumantaka minggah wonten Kahyangan menika yektosipun namung badhe netepi tembung anak pola bapa kepradat. Kula dipun tangisi kaliyan ingkang putra Ratu Tunggul Malaya nenggih pun Dewasrani. Monggo sampun cetha pratela bilih Dewasrani menika putra paduka Sang Hyang Girinata ingkang ngukir dumateng jiwa raganipun Dewasrani. Kula ingkang gembel dumateng Dewasrani, bobot Dewasrani dangunipun 9 sasi sedasa hari.
Ing medhinipun paduka kemutan wiwit Dewa Srani menika lair jabang abayabang paduka babar pisan mboten nate niliki, mboten nate mblowentah, mboten nate ndendhong, mboten nate ngatekaken dumateng Dewa Srani namung kula peni pribadi. Ing Dewa Srani menika anak tetunggule para dewa parantene batu-batu nganti bingung anggen kula badhe ngrangkani ing atase bocah lanang ora gelem disapih nganti 5 taun. Mamane anak ora gelem disapih nganti 5 taun memper ya bapake nganti tuwa ora gelem disapih. Nanti kula kaya rimaso nekat mawon lho. Wis iki ana pasewakan. Oh injing ngapunten kesupen kulun, supen. Ngapunten. Aja mbedarang wirang. Kondo sing ora-ora ya Durga. Nun inggih nyuwun pangapunten kulun. Batur tebak niki lho nuwun sewu. Iki alis kula menika kula cap lho kulun, kula cap. Yo ya wis ngerti. Lho niki lambe kula ya kula suntik. Kula tambahi plastik ember kulun. Ning atase pasewakan sing semua kaya ngene wibawa ki bareng tekan Durga dadine murak-marik kaya ngene. Adate tanpa Durga ki ketok wingit wibawa kabeh. Agar ana Durga rumangsaku kaya ana sing beda. Kula mesaken kaliyan Dewa Srani ngatasi anake ratuning para dewa ing Kahyangan Suralaya parandene kok nggayuh menapa kemawon mesti lepat. Gadah panjang kok menapa kemawon mendhi kasembadan. Areng rabi dumateng Dresanala kalah kaliyan si Janaka. Nggayuh wahyu wujudipun toh jali kalah kaliyan si Janaka. Bola-bali dados tulik mboten wonten sari kejawen namung Janaka mila sepisan ji menika. Kula suwun kanthi sanget Sang Girinata kepareng minangkani pamotanipun ingkang putrapun Dewa Srani. Kula mangertos bilih paduka badhe ngandhakaken kanugrahan wujudipun wahyu wahyune lanang jagat lan curing Madyapada nenggih wahyu Purba Sasangka. Baru salah alamat iki. Purbaningrat. Oh nggih wahyu Purbaningrat. Purba Sasangka menika engse menika. Ha iya ngerti gene kaya. Wahyu Purbaningrat lanang jagat. Sepisan ji menika kula welas dumateng ingkang putrapun anak kula Dewa Srani amargi Dewa Srani yang sumpah sampun prasetya menawi taun menika mboten saged anggadha wahyu Purbaningrat badhe dipun entengaken lampus diri kendhat kali murda suda salira pejah pukulun kadya trisang kabeh raimu rinangkul kinempet-tempet dosang retnaning bawana sira tukang walangan api astung para sidang sekaring bawana landung Durga wonten dawuh ana tetembungan sak galak-galak ing Sardula ora ana sing kalu gaglak karo gogore dhewe bedaya apa ulun dadi tetungguling para Jawata Nyakrawati mbal dendha sembah wong sak jagat nanging lamun ta putra ulun kapitunan mula bakale ulun pinangkani pamotahe Dewa Srani tetepi wahyu Purbaningrat bakal ulun paringake marang Ratu Tunggul Malaya anakmu Dewa Srani matur nuwun. Adi Guru nalika Durga kalawau dereng sowan pun rembakan kanthi sae rembakan ingkang kanthi gumathok bilih kanugrahan wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken dumateng panengah Pandhawa pun Janaka ning bareng Durga teka kok dadi menceng kados mekaten kados pundi menika Nur sewu Nadyata paduka menika panguwasa ning panguwasane aja nganti kinarya gada, aja mung mikir lan mikolehake keluargane dhewe, aja mung golek-golekake karo putrane pribadi, ning kudu tumindak adil kanthi sak adil-adilipun. Mila mboten aneh, mboten mokal bilih jagat menika gonjang-ganjing merga adile para dewa sampun jomplang. Kula ngrasaken ing Kahyangan menika adilipun hukumipun tanpa benten kaliyan hukum lading. Lading menika menawi munggah ketho yen mudhun niku landhep.
Mula yen ana nugraha dudu kawula sing tabrita apa sing nampa ning nadyan ora nate prihatin kaya wujudipun Dewa Srani mesti bakal nampa nugraha mergo cedhak utawa dadi putrane ratune para dewa. Ning kosok baline Raden menika menawi mandhap wujudipun landhep tegese paukuman tumrape kahyangan mung nggih nyiksa mung nggih mbeleh rasane wong cilik mergo lageng yen mudhun menika landhep. Wis wong cilik lingguhe dingklek dimari ublek yen geger diculik dhisik digebuki nganti mendhelek niku wong cilik. Mboten mesake kaya wong cilik. Wong cilik sami dong guyang-guyu. Nah, yang kan nonton wayang mesam-mesem ning nyatane mangsalam cukurane kados ngoten niku. Sinten Durin? Lah niku korbane panguwasa Durin ngoten niku. Mung gawani dingkle sinden untuk 10.000 semenge mboten umum niku. Mila paduka kedang adil seadil-adilipun yen nganti doyong dumateng keluarga jagat bakal kiamat tadi. Kakang Narada punapi ingkang waosi wonten kahyangan menika sinten? Adi Guru. Paduka dapuk dados menapa patih paduka utawi kami tuwaning para dewa. Kula menika kami tuwa. Dados kami tuwa lak sampun kula mulyakaken. Mulya apa? Kami tuwa bengkoke teng padolan terus nek mulya pripun? Nuwun sewu. Kula kaliyan paduka menika ngibaratipun kreta jaran sak kusiripun. Leres. Kreta jarane kula kusiripun Adi Guru. Ning menapa kok sak mangke wonten kreta jaran mboten manut kaliyan kusiripun. Merga karo kusire dicemplung ning joglangan. Mila mboten saged kula mboten purun nglampahi. Kakang Narada wonten dawuh. Kula kaliyan paduka menika ngibaratipun keris lan rangkanipun. Inggih leres. Paduka kerisipun kula rangkanipun. Kenging menapa wonten keris badhe mlebet teng rangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkong. Keris yen bengkong dilebokke teng rangka ngrusakke bekakas sakit ya. Sakit sangat ya ini. Aduh sakit ya ini. Yang pancen paduka mboten kepareng dhahar atur. Sinten kemawon ingkang boten condong lan rumaja kaliyan keputusaning Bathara Guru saged nilaraken Kambangan Suralaya. Lah iki sing anteni. Bergenjang pak pong warudaya. Untu entek jenenge apa? Rambut dawa jenenge gondrong, adah soto jenenge rombong, bojo moblong tinggal jagong, cingklak wong wae. Yen pancen jenengan badhe mecak dumateng kula mboten dados menapa bar niki ya ora enek apa-apa. Mboten masalah, mboten masalah. Kok tak leren melu campur sari pundi to pundi ngoten. Nek saderengipun kula mandhap saking mriki saderengipun kula nyuwun pamit kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng donya niku karma pala taksih wonten. Sing tegese wong nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur sing ndandake bakal nungguh. Yen nganti ana welake Hyang Agung tunggak paru Narada ora melu-melu. Lewar ngawur
dawuh Pukulun. Apa to sebabe jeneng kita tak kanthi rada sumingkir merga ulun bakal catur netra. Iki ana bab wadi lan migati. Ingkang paduka kersakaken kados pundi? Ingkang dadi klilit mungguing netra tumrap kasembadaning sedya. Putra kita Dewa Sraniantuk Nugroho Purbaningrat ora mulya kejaba panengah Pandhawa Si Arjuna. Mula kang mangkono prentahna kelawan Dewa Srani supaya gelem budidaya mateni si Janaka. Miyak langening kalangkana garapan samuncar Pinoler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring langkung sendika ngestakaken dawuh paduka sang abdi Pukulun kaliyan kula amit mata pasilan iya duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri nadyan kaya ngapa lan kepiye mestine Durga ngerti lamun to Janaka rina wengi tansah dijampangi karo danyange tanah Jawa Semar Badranaya menawi nggih kula mangertos nuwun pamit nggih Pukulun. Sikropala kang kumiya asampo samya medali wong wertate wilepting kota Juang komengon niti bintang sangaji niceo Matinya ngedali wuwus krusha Surawilaga kaya putra singa pragil pasti jangga dendanya
mangambak boyo latar Pakan Dewa Serani amiji marang adrimu Kala Durgangsa aku nyadong dawuh Kakang Prabu. Kala Durgangsa apa to darunane kuwi adoh ndak awit cedak saya ndak raketake merga bab migati ing bakal ndak dapat. Kowe sawadya bala tunggul Malaya aja kok kendhone anggen mudan-mudan kepara malah kenceng ngono. Siaga ing diri sawiga ing gati budal marang telenging samudra. Nugroho gedhe bakal ndok tampa lamun to kowe bisa cilik njugarake. Gedene mateni panengah Pandhawa Arjuna nggene tapa ngambang ana tengahing segara. Ora liwat mung bakal ngestake dawuh budale mbesuk kapan. Nadyanto sambung obor cara linten rambatan pundak. Wadya bala dibudhalake dina iki. Candrane kaya mriwis ingkang mungsung banyu. Ngestake dawuh.
Setan priprayangan aja do turu wae ayo bangun saanane peri wedok ayo guyu bareng aku pengen ngerti guyune peri sing saka Panaraga pinggir dhewe Ciro lu peri lek peranaan sapi ya ngono kuwi Lantak tung Lantak tung Lantak Lantak Hey Oh Lato-latone Masih apa Dik? Kok Buddha ki arepe do ning endi? Iki sowan ana ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Kabupaten Ponorogo. Jare bakal ora tetep ngenteni cairi anggaran batal-batal piye. Sing jenenge pengarep penggede saya nes sing lenggalno provinsi, Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur, Kepala Dinas Budpar Jawa Timur, piyayi niki bawa leksana yen wayangan ya wayangan ora bakal batal. Apik yen ngono, mangkat kuwi. Yo mangkat. Kancane teh akeh sing beda kaya biasane. Ora apa-apa sing penting komplit. Aku dina iki lek nyinden semangat. Lah ngopo? Pacarku melu
Ya monggo. Aku ngene iki arepe mbanyo malah ora iso bebas, arepe njaraki lurah ora wani. Wani ra apa. Santai-santai wae. Kowe ora ngerti watakmu, aja kok lurah. Anggere nek dalang nom sithik kok gaudha terus kaya. Fitnah itu. Didongake. Hah? Didongake. Sapa? Wong bungkal. Tungane piye? Nganggo sranda dinane jemuah. Muga-muga kabeh wong bungkal diparingi berkah barokah. Nganggo sranda dideleh pinggir sumur. Muga-muga kabeh wong bungkal sehat dan panjang umur. Numpak tronton nggawa cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Numpak tronton panas-panas. Muga-muga penonton kabeh utangi lunas. Pas iki amine bianter dhewe to. Iya. Mangkat sing duwe parikan sik sitok ya ditokne pisan. Ngangge sepatu rupane ireng. Cakep. Sinden 7 meteng bareng. Amin. Ora amin. Aku jeneng Kundurin. Masalah. Kok ditokne malah turu lho. Ren, tangi Ren. Kok kajenge Pak Nima bareng ngimpi rumangsane ngeloni Luna Maya niku wae. Ayo Bir. Pahing Bir. Matane ora. Disawang. Cing cing ha cing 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 ha cing wahing ngangge seni. Ayo, di dulu. Cing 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 cing. Ya, Ti, nangis, Ti. Sik, Ti. Kowe jane nangis kok kelebon orang-orang. Au. Lambene ditek kok bangga nangis ae. Apa Mas? Apakah kamu ngerti maknanya mencintai? Mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Hebat, tepuk tangan untuk istriku. Wah, luar biasa. Pinter tenang. Minta, ayo tak. Sawangan wayang isih ben ngerti karakter iki lho. Ya.
Bebas. Ayo. Para penonton, ya nonton wayang nganti tancep kayon, nganti tutuk lakon tak tungake tutuk ngemu ngomong anak putumu. Ewa dene bar linggukan kok mulih tak tungake saya akeh hutangmu. Ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain. Pak Imam. Apa? Derek Nanti nonton wayang neng ndi nek wayang? neng kantor desa Bungkal, kerjasama ya kuwi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur karo DPRD Provinsi Jawa Timur. Ora bersih disambungkal. Ora tau mbungkal nanggap awake dhewe. Ya sing penting wayangan dalang lokal akeh sing apik, ora perlu kowe terus apa-apa kowe. Siap. Ayo nonton wayang. Bubuk sik, bubuk sik. Sik tok sing biasane bubuk ora kowe. Aku kok biasa ora. Bubuk, bubuk. Lah takon bubuk ngene jajan ning engkek-engkek tinggal ditukoke. Senengane ora. Bocah belinge ora umum. Apa-apa? Ngopo? Anuku Ngopo? diselamat rokok. Mula bubuka. Bubuka. Bubuk. Ya. Apa? Diselamat rokok. Wedan. Iki mbok iki dinggatni wong malah kok jarake ora. Ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain, ayo melupain. Ya ya ya. Nonton wayang neng warung ngombe wedang kopi kenthel jajane gedang goreng anget rokoke rokok kretek orang itu kalau merokok akan terkena penyakit paru-paru. Namun bagi yang tidak merokok malah penyakitnya rupa-rupa. Enak Eva. Yung bigyan niya. Oh, bigyan.
Ya mesti enek keluke lah selange semene gedhe. Carane wong golek duwe ngene lho Pak ngono. Ngono bersih bisa bongkar ora nanggap aku piye. Yo, maju, yo. Koko batok